rambung nuting gending pinatut kelawan wirama tipo Arima ami Arima ami Masmi orang aku Masmi
sa wangane lalu mongso apa ramane to Mbak Wayem sayangku Mas Deryo Asih. Lan iki kagem sedulur almarhum Putu Jampi Asih. Sayang dua Iyai masuk Ketuk baru ngono Dewi Asmoro tolong omong no aku isih ngenteni ombak segara kok saja ngelingake karena sayang aku saiki isih ana ning kene kita akan selalu memadu cinta bunga ing atiku sepi ing atiku hanya dalam mimpi Stasiun Tugu Asik Senar dengan Sidolaris diberikan GM Jelas Streaming Indonesia Gusta FM masuk ngomongi iku nalikane aku bisa ketemu tapake siramu pamit aku
pamitmu bali neng kutomu. Dongo lan among pamuji kutha Ngayogja kang tansah ngancani sepine ngrasa ati iki. Hae Kang Mas, anggotamu keri siji iki ewer iki makan gaji buta sak yo. Coba kowe. Coba kowe. Kancane murep kok ngatang-ngatang dhewe ae. Lah yo, manut kancane. Maksud kancane. Kancane ngene yo ngene. Stasiun tuku. Sayangku Mas Daryo, spesial lagi kakak sedulur putu almarhum Mbah Jampi. Iya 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 masa wengi iku nalikane sepisan ketemu onta pake siramu pamit aku pamitmu bali neng kutomu Bapak Ijo sopine ngerti Pak Ijo. Kusuma ning ati among dongo lan among pamuji kutha Ngayogja kang tansah ngancani sepine ngrasa ati. Iya dek. Sing iso ngimbangi dek yeni mung siji kok. Sapa? Dontek. Dontek piye? Kok aku bengi ben melu sawet. Lah iki aku gak iso konsentrasi dek. Diwiane iki. Lah iya. Dadine sing makili aku MC ning Dang Sapi iki gung teko. Lho, gak yo jeblek iki ngrumah masak iki. Lah iya. Mulane terus dihubungi kok iki dadi beban iki ngene iki lho dek. Tanggung jawab iki apa? Lah apa dek? Kadang yo piye tanggung jawab kadang disepelekno. Nek joget pomo gak teko siji, liyane jare akeh. Lah nek MC gak teko siji wurung. Iya ta? Tapi kadang MC malah disepelekan loh, Dik. Oh, tenang. Sing sabar, Mas, sing sabar. Sik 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 sik. Iki penting loh. Iki MC-ne sing Dang Sapi urung teko. Nggih. Wingi iki tak hubungi padahal. Sinten to, Mas, wakile? Ya wis rahasia butuhe dingi tak hubungi. Kok iki ra teko iki. Lah nggih. Nggih kula bot-bote nampi dawuh Pak Daryo. Lampun dangu to ya aku iki ngugemi ngubungi sing suwe sing dawuhi kono tak golekno wakil. Iki malah rung teko-teko yahene iki gak. Ayo momo ewer. Wis telepon, Dok.
Ewer kon rono yo mesti yo kesuwen. Ewer ganti nasabi, Wer. Kok kepepete ben Yuda ben medune Yuda. Stasiun tuku Mas Dan. Ya, Dek.